ing desa Karanglulor ing Kecamatan Sukorejo ing Kabupaten Ponorogo dalam rangka mestuti dawuh pengendikane segenap panitia kang disuwi ingkang dipayungi Bapak Kades ing Karanglulor kene iki ngadani sedekah bumi ya bersih desa ya memetri desa resik-resik ya yo dadi sing diresik ra cukup lahir ning ngresiki lahir lan batin resik lahir dalam arti Sukerto Denda Trimala kang mapan ana ing sabet sapon bari desa Karanglulor uga ing sabet sapon warga masyarakat Karanglulor kene supaya resik kahanane dene resik njero lho resik ing ati kepiye aja nganti duweni rasa iri dengki lan liya-liyane lan panjenengane Bapak Kades sak prangkate sak lembagane kuwi rumangsa bombong seneng nggone sebagai peladi utawa pelayan masyarakat 1 tahun sing bisa nuju prana nyenengke marang wargane ngono mergo jabatan kepala desa ki ora mung jabatan sing mewah tur leladi ora mung cukup 12 jam tapi 24 jam mula jenenge kepala desa ki duweni tanggung jawab lahir lan batin duweni tanggung jawab donya lan ngakhirat ya kaya ngono mula dipujeke Mbah Lurah sak prangkate wit saka Bapak Sekdes uga kawruh kasih lembaga terkait ketua BPD ketua LPMD saanggotane uga RT RW warga masyarakat sing nyengkuyung lumadining bersih desa iki bisa tinampa Gusti Kang Karya Jagat ibaratnya kaya dene perangane wong ibadah ya kaya ngono ngaturke pambagiarja mligine kanca Kades sak Kecamatan Sukorejo kang keparang rawuh mbok menawa sing rawuh kaliyan Ibu Mbah Napan ya wis kepanggih karo awake dhewe ki mau rawuh karo Bu Lurah sak Kecamatan Sukorejo ki kanca Kades ya do rawuh nyengkuyung lumadining bersih desa Bapak Kepala Desa Karanglulor kene yo iya kekompakan rasa kesatuan dan persatuan terwujud. Mergane apa nduk? Ya wis saka nggone nganake bersih desa. Iki tujuane ora ana liya. Dimen warga Karanglulor Sukorejo. Ponorogo iki dimen dadi siji sing tujuane ora ana liya mbangun desa demi warga masyarakat. Mula racake Kades, racake Lurah kuwi biyen urung jabat sebagai kepala desa ning donya ki kanggo wargane utawa keluargane dhewe. Ning barang wis jabat sebagai kepala desa duweni tanggung jawab ndonga dijamak kanggo warga masyarakat sakwutuwe. Sebagai kepala desa mikir nduk lek pancen wargane kekurangan, le wargane uripe kecingkrangan kuwi budidaya nganggo cara apa dimen kabeh bisa ngrasake pemanjane lan kamardikane uga kamulyane. Ngono. Mulai mau digoke panitia njaluk lakon pepakem Makutarama Wejangan Astabrata kuwi wujude salah satu pemimpin yang mendapatkan anugerah sangka Gusti Kang Karya Jagat dimen bisa nata kanthi petitis kanthi becik uga ngaturke pambagiarja mligine saka Purwopincang Sukorejo Bapak Camat sak jajarane uga Bapak Ndang Ramil sak anggotane Bapak Kapolsek sak anggotane kang kepareng derek rawuh klebu 3 pilar sebagai kekuatan yang menyatu yang diletakkan di desa-desa ya kaya ngono. Mula bengi iki uga dirawuhi Bapak PLT Bupati mligi awake dhewe rasah kaken cocot rasah kaken matur mergo panjenengane briyone selak kundur sak tembang Mbak Pipit sing dawa mengko tembange alus sing nyuwara Mbak Pipit Mbak Sulis Mbak Kunjung sak banjure sing sinden ngadeg kabeh. Nah kaya apa nduk Pit nembango persajan bae tembange sing penak-penak bae sing penting kepenak dirasake kowe bawa nyidam sari ditembangke sak pupuh nganggo garapan alus ya
kaya ngono. Diaturke dulur anang kanca sing saka isi Surakarta, Mas Sumanto uga pepundhen kula Bapak Yitno Sentro kuwi 95 tau jejer lomba ana ing Taman Budaya Surakarta, panjenengane nomor 1 aku nomor 2. Ya Bapak Sentro. Iki nduk kaya ngapanturna coba dados. Gantian karo Mbak Sulis. Sampun sehat Mbak Sulis? Niki tasih dereng 100%. Nggih, suarane sing gedhok. Wingi izin. Nggih, pangestunipun menika sabibaripun ngunjuk jamu sing jenengan saranke nika pun kula saged nyuwara. Mulane to Pak iki gugunan nek dituturi Pak iki manut. Manut mung karo ibuke karo Pak iki nyebelake. Lah nek sami kawon to manut karo ibuke niku nggih manut karo. Beda, arahnya beda. Loh, pripun kok beda? Arahnya beda. Nek wong wedok iki yang dinengen mung dhuwit, nek wong lanang ora. Masa wong lanang nggih mboten butuh. Mboten mung jarene wong sepuh mbiyen nek wedok iki nabine dhuwit. Alah padahal lho wong lanang nggon bengi ngopi. Tapi ora sepiro. Wong wedok nabine dhuwit nek wong lanang kan nggih butuh dhuwit to, Pak. Alah, wong lanang iki lho kok sauni 50 wis lega. Nggih, nggih. Mergo uang kenakalan golek apa ibu, golek dhewe. Lah tapi kula lho wong wedok disangoni 10.000 sesasi nggih cukup, Pak. Niku kok mangan sapi niku. Ya carane? Tembasane Mas aku. Lah. Ganti Mbak Kunjung coba. Besok kapan ketekan Jajan lan kembali ke Presiden Gebrak. Umpamano nah kodo Mbak Sulis tanpa perahu sasat sarah ing tutup Mbak Kunjung. Nyedam sari
kaya napa? Buka celuk Mbak Pipit Andriani dados. Nulis
beliaunya panjenenganipun Bapak PLT Bupati Ponorogo wekdal sakwetaipun kagem panjenenganipun monggo katuran minggah dhateng sasana. Pun derek dawuh panjenengan. Kula niki ditimbali napa-napa nderek. Kula terkaya bersama Ki Katit nggih. Nggih, Ki Katit nggih. Bisa berkolaborasi gitu tadi. Nggih. Pancen nggih. Kula harapke Katit niku luwih saged ngumpuli kaliyan Pak E ngaten Bu. Masyaallah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang kula hormati, yang sangat luar biasa, Ki Minto, yang kula hormati Ki Tatit, yang kula hormati Pak Camat, yang kula hormati Pak Danramil, Pak Kapolsek, yang kula hormati seluruh kepala desa se-Sukorejo, yang kula hormati Pak Kepala Desa Karanglolor yang sangat luar biasa. Tepuk tangan dong buat beliau. Yang kula hormati para perangkat desa, juga ibu-ibu yang cuma lihat ini jadi PKK. Yang kula hormati ibu-ibu yang cantik-cantik ini, suaranya mana ini ibu-ibu ini? Yang menghormati juga bapak-bapak semua yang hadir di sini, yang menghormati semua masyarakat Ponorogo juga yang ada di live. Oh ya, teman-teman YouTuber yang sangat luar biasa dan teman-teman seni. Alhamdulillah, hiraubil alamin, berkat Allah. Di malam hari ini kita sarang-sarang, sarang-sarang ada di Karanglolor yang sangat luar biasa nih, Mugi-mugi semua sehat sedoyo, panjang umure, tambah banyak rezeki, terus mendapatkan keberkahan dari semuanya. Jadi malam hari ini kita sarang-sarang tadi ngelihat Pak Ki Minto dan kita itu tadi luar biasa. Saya dari sana kok bisa lempar gitu tadi. Oh, ada Pak Gareng juga nih kita ternyata. Mugi-mugi semuanya dengan terus bangun loh Pak Lurah, Pak Kepala Desa, dengan adanya nguri-nguri budaya niki ini sangat luar biasa. Dan apalagi ini baru kalinya di wayangan, Wah, tepuk dong buat orang-orang. Karena saya biasanya kalau kesini isinya mancing lele. Tapi sangat luar biasa. Tadi ada acara bareng saya juga ada ya. Terus jalan kan nih. Nah, terus ada Rapen juga. Jadi terima kasih sudah menguri budaya dengan adanya bersih desa ini.
Pokoknya dengan adanya bersih desa, mugi-mugi seluruh masyarakat di Karanglelat semuanya mendapatkan keberkahan, nggih. Amin. Nggih. Yang penting semuanya sehat, adem, nggih. Damai, kompak selalu, nggih. Nggih, begitu mauan dari saya, semangat buat seluruh masyarakat. Dan tadi saya kok senang dengan ini ya, gambar sulingnya ya. Nah, Yang Bu, ingat lagi ya. Nembang kalian Presiden Sekar Gadung, Ibu PLT Bupati Ponorogo. Sik. Sebelumnya ada nggak 3 orang yang berani terus panggung? Ayo. 3 orang yang berani. Ayo. Dua lagi yo. Ayo 2 lagi. Ada yang berani buat kali dari sini. Ada di sini ternyata. Luar biasa loh ini. Sekarang kelas berapa? Kelas 3 SMP. Masya Allah. Semoga nanti tambah sukses ya. Amin. Nah, satu lagi. Ayo, mana? Bisa nggak nyampe sini? Nggak bisa tuh Mbak dari sana. Oh, satu lagi nih gimana? Saya main. Oh, mana? Satu lagi di sana ada? Oh, ini aja. Nah, kantongnya kelihatan ya. Kamu ini sinten Mbak? Mbak Tantri rumahnya gimana? Lumalang. Oh, saya kelas berapa? 5. Kelas 5. Cobi dong, siapa nama King Ganteng yang ada di sana? Namanya Sinting. Penjenengan diganggu Bu BLT Bupati, nama saya siapa? Tanya Mbak Sinden. Oke, sampean karo Pak Minto mau memilih Pak Minto karo Mas Tatit pilih ndi? Iki jalan sing iki. Nah, iki lho. Iki pilih ndi juga. Wah, pinter. Pet sama wadet. Madep ning Ibu, Pet sama wadet. Kenalan? Sampun? Tambah bantu. Namanya siapa nih Mas? Andri ya Mas. Rumahnya di mana? Kauman. Kesini bareng istri apa bareng pacar? Oh Pak Le. Oh masih jomblo nih ya? Oh iya, masih jomblo. Iya. Kenapa lo Mas gini-gini terus? Gini terus. Oh nervous. Coba kalau nervous bisa baca Pancasila buat. Wis, jadi siapa nama PLT Bupati Ponorogo? Wis pun. Kita juga. Cita suaranya. Tulis Dianita. Oh, mau ngomong kok berdek gitu nggih? Oh, saya. Kenapa keringetnya sejagung-jagung gini loh? Sumur panas. Ya kita bergeser. Oh. Siapa namanya? Paridi. Oh. Maksudnya namanya? Husen.
Kusen. Gosen. Tapi tadi kusen. Ternyata kan gosen. Gosen itu yang nganter itu bukan. Oh salah ya. Oh itu dari mana? Iya apa Pancasila apa boten Iya, Mbak Budi? Pancasila boten. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam bermusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Luar biasa. Iya, iya kita bareng-bareng nyanyi no. Cewek ini saran, ayo Mbak. Nggih. Ya sinden tata ngadeg jajan ibu. Ayo ngajak gitu. Tembangipun napa Ibu? Gambang Oh, Gambang Suling nggih. Turu reng. Mas Bangun nggak ikut sini Mas Bangun. Oke, mau ikut di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sembah nuwun sangat Ibu BLT Bupati Ponorogo yang sampun berpartisipasi. Mugi berkah barokah Ibu. Nah, luar biasa. Terus Gusti Allah sing bakal bales karo dengan Ibu BLT Bupati Ponorogo. Nggih, matur sembah nuwun Mas Gareng, munggah Mas Gareng, serampat Mas yo, kaya ngapa dados.